tunggal gentos ingkang cinarta ing Paseban Jawi bek ambelabar kang seba pindha robeng Jalanidi Sandya bala Pandhawa miyu gumuling mangungsir menyang Risata Kurawa. Kang bala kumingal samya ngedalilir kathit gleting kudu dang yuang gong manguncang niti benjang sangat jimijil latinyo ngedali wuwus Dresta Surawilaga kaya buta singa ora adil Kanjeng Dewi Rasekti paduka nimbali pun gurnita menapa wonten damel-damel menapa wonten damel-damel menapa wonten damel-damel menapa wonten damel-damel wonten damel-damel nggih Sang Kusma Dewi ing Alengka paduka nimbali kula pun gur muka menapa paduka bari paring ganjaran menawi paduka paring ganjaran badhe kula ugal-ugalan menawi paduka paring ganjaran badhe kula nggih plesiran menawi paduka paring ganjaran badhe kula nggih dem-deman menawi paduka badhe paring ganjaran badhe kula nggih pados mbok nom sing nomor 3
Menawi paduka paring ganjaran badhe kula nggih pados nomor togel sing hip. Dik. Pripun, Kang? Kowe bojomu ira ta, Dik? Sampun 3, Kang. 3. Sing tunggal menika tasik mahasiswi. Wah, bojoku mahasiswi. Umure kira-kira ya, Dik. Anu, Kang, sampun 19 tahun. Nah, mangga umurmu wis nyeket. Nggih, kula pados ingkang nem kok, Kang. Nah, sing nomor 2 menika tasik Anjar Wiraswati. Oh, sing nomor 2 Anjar Inden. Nggih, Kang. Lah sing nomor 3 bojo kula menika anu, Kang. Nyambut damel teng Peken. Oh, oleh borongan ra, Dik. Oh, nggih kathah niki nomor zamane pengetan HUT niki laris, Kang. Nyukur Dik, nyukur. Ning kowe yo lali lho, Dik. Ning kudu adil. Oh, nggih, Kang. Ya kuwi kala mangsangi ngandemi pangaryan ngene iki yo anyar. Nek Sanggar Bandung nggih mboten to, Kang. Iya ta? Ngeten niku kula pun 11 tahun kok. Nek kula niki nembe tepang kalih niku nembe sak menika. Heeh, engko nek pas ngono-ngono ndelok wae tepangan ya, Dik. Nggih no. Ane Pak Pandoyo ale Pak Taryo iki, Dik. Oh. Ane Mas Anom kulitno. Ning wonten sing anyar kalih niku kok dereng tempung. Mangke tepungan jambak. Kene bocah butong ing Ngalengka Ndiraja. Ringkese wektu, ringkese wekdal ngene. Mau ana pasewakan kowe kabeh bakal didhawuhi supaya nderekke Kanjeng Sinuwun. Janjane wis rampung anggene makarya jalaran Sinuwun Prabu Dasamuka wis nyidra Dewi Sinta. Wis mung sideman ora dibiwarake. Ning suwene-suwe mesti weruh. Mula saka kuwi kowe tak ajab padha gelema nyambut gawe 3 golongan. Sing siji kowe jaga praja ing Brang Wetan. Ping pindho ana tlatah pesisir, ping 3 Brang Kulon. Sadurunge kowe duwe gawan jamong kae ya. Kowe galiyuk. Nggih. Kula beto. Kene le. Lele bah pangan aku iwak mentah bubune brambang uyah sing masak bakal limpah tak pangan neng pinggir sawah rasan